الرحيم إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. لنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خصوصا إلى روح صاحب هذا الكتاب وقل الجنة وخصوصا إلى روح شيخنا الشيرازي وشيخنا كثير محمد وشيخنا جميعنا بالعلم كما كان خصوصا إلى روح بسم الله وخصوصا إلى روح الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Qala al-musannif rahimahullah. Qala Abdullah al-Wasiti, ra'aitu imratan ala Arafah wa hiya taqul. Qala ngendika sapa Abdullah Syekh Abdullah al-Wasiti. Ra'aitu wis ningali sing imratan ana ing sijine wadon ala Arafah ing atase tanah Arafah. Wa ya halu ta imra'ah iku taqulu ngucap sapa imra'ah, may yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Fa'alim tu mangka ngerti sapa ingsun annaha ing temen setune imra'ah iku dolatun wong kang tersesat jalan, wong kang kesasar. Faqultu mangka nuli ngucap sapa ingsun, ayatul mar'ah he wong wadon. Min aina aqbalti. Min aina iku saking endi panggona aqbalti asal usul sampean iku asal sing ndi. Qalat mangka ngendika sapa ya si imra'ah subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Fa'alimtu mangka ngerti sapa ingsun annaha ing temen sute mar'ah iku min Baitul Maqdis saking kota Baitul Maqdis. Faqultu mangka nuli ngucap sapa ingsun, malladzi ja'a bik. Ma iku apa? Alladzi utawi perkara ja'a kang teka apa ma biki kelawan panjenengan. Artine sampean mugi-mugi tujuane pun apa? Qalat mangka ngendika sapa si imra'ah walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Faqultu mangka nuli ngucap sapa ingsun, alaki zaujun anata iku kaduwe sira wong wadon zauju utawi laki. Qalat mangka ngendika sapa si imra'ah wala taqfu ma laysa laka bihi 'ilmun. Faqultu mangka nuli ngucap sapa ingsun, atarkabini ba'iri anata karep nunggang sapa sira wong wadon ba'iri ing onta isun. Qalat mangka ngendika sapa sira wa ma taf'alu min khairi ya'lamullah. Falamma aradat mangka tatkalane ngarepaken sapa imra arukuba ing nunggang apa ba'ir. Qalat mangka ngendika sapa imra qul lil mu'minin yaghuddu min absarihim. Fa'aradu mangka nuli mlengos sapa ingsun anha saking ningali mar'ah. Fala marqibat mangka tatkalane nunggang sapa si imra'ah qultu mangka nuli ngucap sapa ingsun man ismuka man ismuki man iku sapa ismuki utawi arane sirat arane sinten sampeanku. Walat mangka ngendika sapa si imra'ah wa dzkur fil kitab Maryam. Faqultu mangka nuli ngucap sapa ingsun laha Maryam alaki aulad anata iku kaduwe panjenengan auladun utawi anak. Qalat mangka ngendika sapa si imra'ah bahwa syabiha Ibrahim banihi wa Yaqub. Fa'alim tu mangka nuli ngerti sapa ingsun annalaha ing temen setune imra'ah iku auladan dua annalaha anak ing temen setune iku laha kaduwe imra'ah auladan anak pira-pira anak. Faqultu mangka nuli ngucap sapa ingsun ma asma'uhum ma iku sapa asma'uhum utawi arane aulad. Qalat mangka ngendika sapa imra'ah wa kallamallahu Musa taklima wattakhadallahu Ibrahima khalila ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh. Faqultu mangka nuli ngucap sapa ingsun fi ayyi madi'in iku ing dalem di tempat atlabuhum kula
ingsun bisa mulati aulad. Qolat atlabuhum mulati sapa ingsun hum ing aulad. Qolat maka ngucap sapa si imra'ah wa alamati wa bin najmi hum yahtadun. Fa'alim tu mangkan uli ngerti sapa ingsun annahum ing temen setune aulad iku adilatur rabbi rombongan melu rombongan naik onta, melu rombongan penunggang onta. Fakultu mangkan uli ngucap sapa ingsun, ya Maryam, he Maryam, karena wong wadon iku ketika ditakoni sinten namine, jawab ya Maryam, berarti wong iku arane Maryam. Ya Maryam, he Maryam, ala takulina syai'an. Ana tak ora tau mangan sapa sira wong wadon syai'an ing suwi-wiji. Qala sembarang dika sapa ya sira inni nadartu lirrahmani shauma. Falamma wasalna maka tatkalane wis nyampe sapa ingsun ilahi mari aulad wa auhalan ningali sapa ingsun ha ing aulad bakau maka pada ngucap sapa ya si bakau maka pada nangis sapa ya si aulad. Qalat ngendika sapa ya si imra'ah fa ba'atu ahadakum biwariqikum hadhihi ilal madinah al ayat. Fa sa'altuhu manganuli takon sapa ingsun hum ing aulad anha saking tingkae mar'ah. Fa qulu mangka pada ngucap sapa ya si aulad innaha dollat innaha satuna mar'ah iku dollat kesasar mundu talatati ayam awit telung dina. Wa qad nadartu lan hale temtem wa qad nadarat hale temtem wis nadar sapa ya si mar'ah alla tatakallam illa bil Qur'an. Ingin ta ora tau guneman sapa ya si mar'ah illa bil Qur'an kecuali kelawan Al-Qur'an. Tuma ba'da talika mangkan nuli ing dalam sawise makanan kejadian ra'aitu mangkan ningali sapa ingsun muhum ing aulad yabkuna hale pada nangis. Fa sa'altuhu mangkan nuli takon sapa ingsun hum aulad faqulu mangka pada jawab sapa aulad innaha fin naza. Innaha satun mar'a iku fin naza ing dalam waktu gending. Pada qaltu mangka nuli manjing sapa ingsun wa sa'altuha lan takon sapa ingsun ha ing mar'a an haliha saking tingkae ataupun keadaane mar'a. Faqalat semangka nuli ngucap sapa ya imra'ah waja'at sakaratul maut bil haq. Falamma matat semangka tekalane mati sapa ya imra'ah ra'aituha mangka ningali sapa ingsun ha ing imra'ah tilkal lailati ing dalam sijine bengi fil manam ing dalam waktu turu artine dalam suatu mimpi ning impen mimpi. Faqultu mangka ngucap sapa ingsun aina anti aina iku ing dalam di tempat anti utawi sira wong wadon. Qala semaka ngendika sapa ya simba innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Wa ruwiyalan diceritakan oleh Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu qala ana ing temen kelakuan atau ana ing temen setune kan Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala sampun dawuh sapa kan Nabi la yastaghfiru lil mar'ati al muti'ah li zawji ad-dair. La yastaghfiru yaktine bakal njaluk pangapura lil mar'ati kanggo wong wadon al muti'ati kang taat maring lakine li zaujiha al muti'ati kang taat li zaujiha maring bojone mar'ah utawa maring lakine. Sapa sing njaluk pangapura apa atairu manuk apa atairu pira-pira manuk jam irin iku jamae lafadz ta'ir mitlu syahibin seperti halnya lafadz syahibin wa syahbin wa raqibin fil hawa ikang ana ing dalem awang-awang atau kang ing udara. Wal hitan lan pira-pira iwak jama hudin wa huwa utawi hitan atau hud iku al-azim miminas samak perkara kang gedhe saking iwak artine iwak sing gedhe iku arane hud. Sangane ketika Nabi Yunus dipangan iku bahasa memakai bahasa hud iku ikan yang paling besar. Wala alam murad akan tetapi mudah-mudahan yang dikehendaki iku amu luwi umum artinya mudah-mudahan yang dimaksud dengan hitan ini bukan berarti iwak yang besar tapi semua ikan itu baik yang kecil maupun yang besar ini yang dimaksud wala al murad am. Kalau dari segi lafaz al hitan itu adalah artinya ikan besar tapi yang mudah-mudahan yang dimaksud kata musannif ini bukan hitan tapi maknanya ini lebih umum yaitu baik ikan kecil maupun ikan besar. Fil ma'i kang ana ing dalam banyu wal malaikatu lan pira-pira malaikat fis sama kang ana ing dalam langit wasyamsu lan srengenge wal qamaru lan bulan madamat ing dalam selagine langgeng mudate dawami tegese ing dalam selagine langgenge mar'ah fi ridho zaujiha ing dalam
ridho lakine ridho bojone mar'ah. Kana wis ana bi Baghdad ana ing kota Baghdad sapa rajulun wong lanang mutazawijun bi ibni ta'amihi kang wis ngawin kang mutazawijun kang wis ngawin bi ibnati ami kelawan anak wadone pamane rajul. Artine karo istri iki berarti tunggal putu. Wa kana lan wis ana sapa ya si rajul iku qad ahadaha, teman-teman wis janji, teman-teman wis janji mengikat janji sapa si rajul ha ing ibnatu amihi Allah yatazawwaj ing yen ta ora tau nikah sapa si rajul alaiha ing atase ibnatu amihi tegese wis janji ora bakal kawin maning. Cukup rabi cuma siji janji mengkoten. Faja'athu mangkanu liteka sapa si mar'ahu ing rajul fi ba'dil ayyam ing dalam sebagian pira-pira dina ila dukanihi pada suatu ketika datanglah seorang perempuan ila dukanihi maring tokoe rajul wa sa'alat hulan jaluk meminta sapa si mar'ahu ing rajul ayat zawaja ingin ta nikah ingin ta ngawin sapa si rajul biha kelawan mar'ah fa akhbaraha mangun ing kabaraken sapa si rajul ha ing mar'ah bi ahdihi kelawan janjine rajul kelawan ibnatu amihi ma ibnati amihi bi ahdi fa akhbaraha mangkan uli ngabaraken sapa rajul ha ing imraah bi ahdihi kelawan janjine rajul ma ibnati amihi ing dalam serta anak wadone pamane rajul faradiyat mangkan uli ridho sapa si mar'ah min husang rajul fi kulli jum'atin ing dalam saben-saben dina yauman ing sedina sebapa kang penting kula niki sampean gelem ngawin kula di papa gilir cuma seminggu cuma sepisan cuma di dina Jumat ya apa jadi kalau ngoten. Fada zawajah mangkon uli nikah sapa ya si rajul ha ing mar'ah mangkon uli ngawin sapa si rajul ha ing mar'ah wastamarolan ngrahasiaken so wastamarolan terus menerus atau wastamarolan berlangsung ala dalika ing ana makonon tazawuj apa tamanat asyura ing dalam mangsa 8 bulan. Fa angkarat mangkon uli curiga mangkano curiga angkar juga asal kata sengit dalam arti mulai curiga lah angkar mangkano curiga atau sengit atau ya curiga lah kata bahasa sederhana curiga sapa ya si ibnatu amihi alaihi ing atas rajul fa angkar mangkano curiga alaihi ing atas tingkai rajul sapa pintu amihi anak wadone pamane rajul Warsalat lan nulin ngutus sapa si ibnatu amihi jariyata ing pembantuwe ibnatu amihi litang duro supaya ningali sapa si jariyah ila aina ing dalam di tempat yadhabu lunga sapa si rajul fadakhala mangun manjing sapa si rajul petan ena ing sijine umah fasaalat mangun takon sapa si jariyah anhu saking tinggi rajul aljirona ing pira-pira tetangga Fakul mangkan uli ngucap sapa si jiron pada tazawaja hal itu iku ana mubtada kan dibuang pada tazawaja ai huwa pada tazawaja iku teman-teman wis ngawin sapa si rajul fa akhbarat mangkan uli ngabaraken sapa al jariyatu pembantu sayyidata ing majikane jariyah bidzalika kelawan mengkon-konon pada tazawaja faqalat mangkan uli ngendika sapa si ibnatu amhi la takbiri aja ngabaraken sira jariyah ahadan ing siji-sijine wong falama mata mangkat kalane mati sapa si arajul lanang arsalat mangkanduli ngutus sapa si ibnatu amihi sapa pintu amihi arsalat mangkanduli ngutus sapa pintu amihi anak wadone pamane rajul jariyah ing pembantuwe pintu amihi bi khamsami'ati dinarin kelawan gangwa 500 dinar. Wa qalat lan ngendika sapa lan ngucap sapa si pintu amihi idhabi lunga hasira jariyah ila zaujatihi maring nemoni bojo wadone rajul. Wa quli lan ngucap sapa sira lan sawab niki wa quli. Wa quli lan ngucap sapa sira lan ngomong sira jariyah azamallahu ajraka fi fulan. Muga-muga Allah mengagungkan pahala fi fulan dalam masalah fulan. Fa inna mangka setune fulan rajul iku mata wis mati. Wa tarakalan ninggal sapa si fulan atau rajul tamanata alaf dinarin ing 8000 ing 1800 dinar. Tamaniyata alaf tamaniyah
8.000 dinar ya, 8.000 dinar. Sapatun nalasab samania iku libnihi utawi kang 8 iku libnihi kanggo anake rajul, wa alfun utawi kang 1.200 wa alfun utawi kang 1.000 ya, dia meninggalkan harta sebanyak 1.800 ya. Wa alfun utawi kang 1.000 itu beni dibagi antara ingsun wa bainaka lan antara sira. Falama akhbarat mangka tatekalan ing ngabaraken sapa sira jariyah ing imro'ah bidalika klan mongkon perkara dafa'at mangka nguwehaken sapa imro'ah laha maring jariyah barakatan ing duit mau dirham. Wa qalat ngendika sapa si imro'ah idfa'iha nguwehana sira jariyah ing waraqah ila binti amihi maring anak wadone pamane rajul. Fa idan fiha bar'atun laha nasudah. Fa idan mangka fiha ing bar'atun utawi bebas lahu kadi rajul minasidaqi saking mas kawin wala min hasya'an. Wa ayyuma mur'atin asrat zaujaha fa 'alaiha la'natullah wal malaikati wan nasi ajmain. Wa ayyuma mur'atin lan utawi ndende wong wadon iku asrat bermaksiat sapa si imra'ah zaujaha ing bojone imra'ah fa 'alaiha maka iku kaduwe imra'ah la'natullah utawi laknat Gusti Allah wal malaikati lan malaikat wan nasi lan para manusia ajmaina hale sekabehane. Terus niki wonten salah satunggale cerita niki wonten 2 kisah 2 cerita yang nanti bisa diambil kesimpulan atau pun pelajaran saking cerita niki. Sing pertama niku diceritakan saking Syekh sing pertama diceritakan saking Syekh Abdullah Al-Wasiti. Dari Syekh Abdullah Al-Wasiti piyambake iku cerita bahwa kula iku pernah suatu ketika ningali wong wadon ning tanah Arafah. Wong wadon mau niki setiap kali ada pertanyaan selalu dijawab dengan jawaban dialoge. Sing pertama karena Syekh Abdul niki orang yang cerdas ya. Syekh Abdul orang cerdas jadi paham dengan jawaban-jawaban tersebut. Sing pertama dialoge di antara may yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Sing kono ngerti bahwa wong wadon niki adalah seorang yang tersesat jalan. Nah terus sawise mengonten Syekh Abdul niki takon min aina abadi ibu sampeyan iku asal sing pundi? Dijawab ali kelawan Al-Qur'an. Yaniku subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Oh berarti saking Baitul Maqdis. Terus ditakoni malih ibu teng mriki tujuannya pun apa? Sampai datang dari kiri tujuannya pun apa? Terus dijawab malih kelawan jawaban Al-Qur'an yaitu walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Oh berarti si ibu ini dugi teng tempat iki tujuannya adalah melaksanakan ibadah haji. Terus dialog malih takoni malih ibu namine sinten? Terus dijawab ya dengan jawaban Allah berarti namine Maria. Dan seterusnya. Pokoknya setiap kali diberi pertanyaan, ditakoni, ditangleti, pasti selalu dijawab dengan ayat Al-Quran. Sampai piyambake nawaraken kendaraan juga selalu jawab dengan jawaban Al-Quran. Nah, singkat cerita, akhirnya si perempuan ini lalu bertemu dengan keluarganya ya, sampai ditakoni sampai ke dua laki mboten, dua anak mboten, itu selalu dijawab dengan Al-Quran. Singkat cerita akhirnya si perempuan ini ketemu kalian keluargane, kalian anak-anaknya selalu mboten. Nah
terus cerita Syekh Abdul niki takon tanglet anak-anak tentang keadaan si perempuan tadi. Akhirnya si anak-anaknya cerita bahwa ibunya itu sedang tersesat jalan, dan beliau si perempuan tadi sudah bernadar, ya, sudah tersesat jalan selama 3 hari. Dan si perempuan tadi sudah nadar bahwasanya tidak akan berbicara dengan siapapun kecuali dengan Al-Quran. Terus menguatkan hasil singkat cerita, akhirnya mboten lami si perempuan tadi mendekati sakaratul maut juga ya begitu dijawab dengan Al-Quran. Walhasil si perempuan sampai meninggal, dan setelah meninggal Syekh Abdul niki bermimpi di suatu malam ketemu kepanggih kalian si perempuan tadi. Nah sama ini ku ditakoni min aina apa sakin namun bahasa kene kan ibu saniki sampean lagi anak teng pundi, terus dijawab dengan Al-Quran. Dan niku bahwa kula niki sampun datang surga. Niki salah satu riwayat ya, kesolehan daripada seorang perempuan yang selalu menjaga akhlak di hadapan orang lain. Ya lamun wong lanang terus nang wadon jaban mangane keder membeda ya. Ya sederhana mawon ketika wonten yang istri terus selalu bahasa sing halus, tata krama dinggo, takoni bahasa halus. Kadangkala tiang jaler kang pengen membeda niki segen berbeda kalian wong wadon kang apa maning yang punten kadangkala ganjen apa ikan kadangkala senang membeda ya. Di sini salah satu adab ataupun akhlak daripada perempuan, apalagi perempuan yang sudah punya suami, yaitu baiknya di hadapan orang lain itu selalu menjaga akhlak. Namun dijaga ya wong wadon wong lanang sajen kadang-kala keder beda kotennya. Nah terus itu salah satu yang mengkoten. Ini salah satu ciri daripada mar'atus sholihah ataupun wanita soleh. Nah, terus wonten cerita malih kang keloro yaiku bahwa di daerah kota Baghdad niku wonten salah seorang laki-laki. Ana rajulun di Baghdad. Si laki-laki ini dia menikah dengan anak pamannya. Berarti kalian istri niki tunggal putu. Terus wong lanang iki duwe paman, pamane duwe anak. Nah anaknya dikawin ning dheweke. Berarti tunggal putu kalian istri. Nah singkat cerita, berisi cerita dalam pernikahan tersebut si suami ini, si laki-laki ini berjanji kepada istrinya bahwa dia tidak akan menikah lagi, artinya nggak akan bakalan luru rabi maning, dia cukup rabi cuma siji lah dia kata dia mengatakan. Nah singkat cerita gelise cerita kancang yang dongeng karena usaha si suami niki adalah jualan, jadi wong lanang iki duwe toko gedean lah, duwe toko. Nah, ning kono ana wong tuku, ceritane langsung secara gelis ana wong tuku wong wadon ya biasa dari pelanggan terus. Nah, gelising cerita ada seorang perempuan lain yang menjadi pelanggan untuk koe nah. Niki dheweke ngajak karo wong lanang mau seneng sehingga pengen dikawin di wong lanang mau. Jadi wong lanang wong wadon saja niki
pengen dikawin dengan si wong lanang mau. Nah, terus si wong lanang mau iki cerita blak-blakan terbuka kalian si perempuan tadi bahwa Mbak ataupun yuk kula niki sampun gak ada keluarga, kula niki sampun gak ada istri, lan kula niki sampun berjanji kalian istri kula bahwa kula iki ora bakal kawin maning, wis luru wong sejen bae dia kan ngoten. Sampai wong ngoten iki be papa sampean gak ada istri juga kula mboten napa, kula siap mboten apa diwayu dadi rabi kula ora apa-apa jare si wong wadon. Bahkan ya makiki kula digilir seminggu sepisan cuma dina Jumat mawon kula rela ora apa-apa. Aduh lamun mboten enak ya. Ya dados kula kang penting kula niki dikawin ning sampean. Giliran kula cuma sedih seminggu sepisan cuma dina Jumat mawon ora apa-apa. Akhirnya yang dikalah si laki-laki tersebut dengan perempuan tadi. Nikah tanpa sepengetahuan daripada ibnatu ammi, artinya istri yang pertama. Jadi lamun bahasa kene kan nikah siri, bleburu wong-wong, bleburu rabi pertama. Bleburu rabi pertama ngoten kuning. Nah, kejadian iki pernikahan iki berlangsung kurang lebih sampai 8 bulan. Nah setelah 8 bulan si istri pertama niki mulai curiga glagate wong laki dewek wong lanang iki kenapa setiap dina Jumat kemetu sing omah ya macam-macam lah. Akhirnya si istri pertama niki curiga. Nah oleh karena kecurigaan akhirnya si istri pertama yang ibnatu ammi ini ngutus ngongkon ning pembantu ya misalkan aran siapa ya, misalkan Zaid atau sama pembantu kongkon nyelidiki lakine iki lakiku lah hari dina Jumat ki metu, coba selidikana metuwe ning ndi ana ning ndi ngongkon ning pembantu. Akhirnya pembantu nurut yang ada dikongkon majikan yang nurut ya, majikan nurut. Akhirnya si pas laki metu terus dikintili ding pembantu. Ternyata si laki-laki tersebut, si suami tersebut manji ning jero omah, wong. Mulai curiga. Cuma si pembantu ki blewani akhirnya si pembantu niki mencari info kepada tetangga-tetangga aljiran, tetangga, kepada tetangga yang ada di sekitarnya. Tetangga hanya mendapatkan jawaban dari para tetangga bahwa si wanita itu telah dinikahi secara sah oleh si laki-laki tersebut, kawin. Akhirnya setelah mendapatkan info tersebut, si pembantu tadi laporan tentang majikane, yaitu istri yang pertama ibnatu ammi. Laporan diceritakan apa adanya bahwa suaminya itu telah menikah lagi dengan orang lain. Tepatnya alamatnya ning kene ya arane kiyen, mau jelas lah. Setelah mendapatkan info jawaban daripada jariah tersebut, info yang secara real, si istri pertama ini malahan ngongkon wis aja ribut-ribut, aja berbin-bin, aja kanda-kanda ning wong, aja kanda-kanda ning wong, cukup sampean bekang bro poma aja kanda-kanda ning wong iki saking taat patuhe ning laki. Jadi info makanya aja kanda-kanda aja berbin-bin cukup sampean kang bro ya. Terus singkat cerita dawane waktu dawane dina si suami niki meninggal. Nah setelah si suami ini meninggal, si istri pertama ini mengutus kepada pembantunya
misalkan apa ya, nang ini mantu kongkon nemoni istri yang kedua dengan membawa uang sebanyak 500 dirham. Nah, terus ngomong nih istri yang kedua tentang keadaan suaminya, bahwa suaminya itu telah meninggal dan dia meninggalkan harta sebanyak 1.800 dirham. Sing 800 iku tinggo kanggo bagian anake. Nah, sing 1.000 dibagi loro kanggo kita, baini bapenak. Kanggo kita 500 istri pertama, kanggo sampean istri yang kedua 500. Akhirnya si pembantu niki lunga nemoni istri yang kedua dan menyampaikan pesan apa yang disampaikan oleh istri yang pertama. Singkat cerita, si istri pertama niki si istri yang kedua setelah mendapatkan kabar berita tentang kematian suaminya dan bagian harta dan suaminya, akhirnya istri yang kedua ini malah ngomong, coba duit kan dinakna 500 niki piyambake mboten purun nampani. Jadi duit 500 di ngomong, Pak, ya lamun tinggal lanang ya misalkan, Pak, duit kian balik nang maning ning istri yang pertama. Terus dan sampaikan bahwa saya tidak akan, namun secara bebas ya, saya tidak akan mengambil sepeser pun dari harta suami saya. Bahkan mas kawin pun saya akan kula mboten pundhut. Dados harta benda suami kula mboten ngambil, mboten mundut. Nah, terus akhirnya disampaikan balik maning, akhirnya si pembantu mau laporan ning majikane dan menceritakan apa adanya, bahwa istri yang kedua niki beli gelem nampani duitnya komen dibalik nang, dan dia mengatakan bahwa dia tidak akan menuntut harta benda suaminya, dia merelakan semuanya. Ya, jadi kadangkala mungkin ki wong wadon kamu makanya 1000 banding 1. Rabi siji bae kangelan, lamun rabi loro jarang sing adil. Rabi saat pertama yang kedua lamun ketemu tuk bareng pada asal aja meneng-menengan be undung-undungan. Ya, niki salah satu cerita ataupun riwayat. Ya, kula Jakarta sih rencang kang istri lebih daripada satu. Ya kata-katanya mboten. Istri yang pertama dengan yang kedua kok ora tahu ngobrol, ora tahu ketemu. Ya, niki salah satu ketaatan daripada si istri terhadap suami. Ya, lamun suami kawin maning gak jadi sewoti ya. Jadi niki salah satu riwayat ataupun kesabaran tentang mar'atus sholihah, tentang istri yang baik. Demikian. Bahkan ajarkan Nabi la yastaghfiru, ya, manuk, iwak, malaikat, manusia dan seluruh alam semesta ini akan memintakan ampun kepada Allah untuk istri, untuk perempuan yang taat terhadap suami. Ini dawuh Kanjeng Nabi. Wa qala Ali radhiyallahu anhu wa ma ba'dah wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Assalamualaikum.
Nah, kita streamingnya bagus beles tuh. Tak boleh streaming sakit aku.